apa nih iki? Ayo kan. Ayo kan. Kapokmu kapan kowe? Kapokmu kapan? Mas. Yo. Iki lho sapa? Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Aku dewa diobolo. Apa ora wani-wani karo darahku? Wani-wani karo aku. Yo, jangkrik jebol pisan kathok. Halo, yuk. botak kowe. Loh, darani botak kowe. Rumangsamu walah won tawon. Loh, kok tawon wanto? Kaya biyen kurut dintup tawon terus dadi lemu. Kuwi jenenge wanto kok mbok lokne tawon lho. Rumangsane iso. Kaya iso-iso lho, nyek kowe be nyepelekno kowe. Piye-piye? Terus ne. Botak, nyek botak kowe. Kowe kok nyepele karo aku karepmu piye? Ora sungkan dipersani Mbah Lurah Darungan rene, Ora ngerti karo Pak Mas Lurah Nanda apa piye sampean iki? Ngelok-ngelok nih lho. Kowe rumangsa ngendang pamer, ha. Kan nek pancen nyotoso terakno omonganku, Mas. Pak Bambang tuku gedang. Iso Be. Rupane koyo rupane kok cok bakal pintere ra umum ya. Lho jangan Pak Bambang tuku gedang ditugel-tugel ceblok-ceblok. Tuku gedang tak. Ceblok-ceblok. Iso iki Be. Jam 4 kluget-kluget. Bar iki kowe. Pisan kas nek pancen kowe iso bojone Pak Minto PN. Sik. Kowe bojone kancane mbok korbanke lho. Tenang Pak niki jelas bojone sakit Pak, tenang. Sik. Iki harus klarifikasi. Iki jelas bojone sakit Pak. Bojoku kok wehne iki piye? Kira-kira gak iso niki. Kowe ora ngerti. Bojoku ki sih penak. Lho. Pokoke to Pak. Pisan kas Iki gak mungkin Pak iso. Bambang potong rambut. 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 Kuwi rambut ning gone beda goblok. Lah, kaya ngawur iki kok.
Wes rasa Piye unine piye unine? Unine niku mau Pak, unine. Pak Bambang potong rambut. Kuncine pokoke rambut. Wes ora usah digagas Pak Wanto iki arep nyepeleke ngaturaken sugeng dalu Pak Cangik, Mbak Limbo. Nggih Mas Lendro Wah, nggih. doalu mboten panggih Pak Minto. Wis pirang sasi to awake dhewe ora nderekke panjenenganipun Mas. Kemajuan. Kemajuane nggon ndi? Pendopone Pak Minto wis dadi. Mm-mm. Wis magrong-magrong gedhi, mobile anyar, Fortuner. Tapi Guri ana tulisane SDI. apa kuwi Mas? Sekar Gadung Indonesia. Sapa sing ngomong Sekar Gadung Indonesia? Tak ganti Napa? susu gede Indonesia. Timbang jenengan ganti susu gede Indonesia sesuk ganti tulisane Pak. Apa? Dijual. Kok ngawur? SG iki seneng gairah Indonesia. Pendopone anyar. Mobil anyar. Sitok tak aku sing rada gelo. Apa Mas? Treke sing bosok ya sik pancet kowe. Angger distakel kowe kaya wong asma. Cekek-cekek. Kabeh iku penuh dengan proses tidak harus bareng-bareng toh nggih Pak Minto. Nggih. Kabeh ku harus berjalan Aku seiring iki toh Mas. dipaido iki iso ora umum. Wis Lah, ora nggih. ora meng. Aku enek wong sugih ya ora nggumun, Wong enek wong melarat aku ya ora nggumun, Nggih. enek wong cetil ya ora meng, enek wong loman ya ora meng. Mergo aku sing lakoni taun 2007 jeleput jan dadi kere ra turu ngomah pirang-pirang taun. Tenan kuwi. Kuwi busrine sampai katut Cina lho. kowe yo ngawur iki Kak, aku ora ngerti lho iki. Wah, ini jendalu Pak Minto. Nah, jeng dalu. Alhamdulillah saged sowan teng ngene darungan. Iya, Kula Mas. Kemutan sowan teng berkali panjenengan. Oh, Sebelum corona. Nate to sowan ning kene Mas. Heeh, tapi Dalange Pak Minto, Pak Minto dagelane aku karo sapa? karo Wanto. Tapi anyuwun sewu yang ngasto wonten darungan dereng Mas Nanda. Oh, dereng Mas Lurah, dereng Mas Lurah. Mbak Lurah Nggih. sepuh sing ngasto. Mm. Wah, ngantos keuangan teng mriki, Pak. Kula teng mriki sing kula goleki namung siji. Apa? Goleki Bu Lili. Lah ngopo Bu Lilik mbok Kaur golek? perencanaan awake sak meneh iki lho. Saune. Bek grapyak era umum aku wis. Dadi Bu Lilik awake lumemu gedhi ngene iki. Lah seawet Mas, grapyak. Wah, gawe gelang iki sak lemari digawe kabeh. Krimping-krimping monggo lho Mas TB. Mesem. Iki mergo duwene ya bahagia lho ndek bojo Bu Lilik iku. subur kabeh. Subur, weh. Lho piyaine kae lho Mas, piyaine syukur kowe. Isin mesti isin. Hah? Dia utang aku 5.000 urung kebayar. Lah ngopo kok duwe utang dadak duwe utang? Mergo saking senenge, Mas. Hebate warga mriki Mas ketok guyub rukun nggih. Wah, saestu kok. Apa awakmu ya pirsa karo piyai kene tepang karo piyai darungan to Mas? Nyuwun sewu anu Pak Lurah, Mas Nanda. asmanipun Pak Lurah Nanda Septian Dwi Cahyono. Weh, dek apal men lho iki. Nek mau Bu Lili. Bu Lilik, Apa artine Lili? apa artine Lilik? Li ku saka pake, li saka buke. Lilik kuwi li. Saka pake, Nek li saka buke. napa nggih Pak Minto? Ndak mudeng aku. Dadi buke kulino dolenan barang sing cilik metu Lili. Oh. Dadi li iki saka Pak. Apal kula teng mriki, Mas. Warga darungan ya pirsa kowe Mas. Persono. Darungan itu desa yang terdiri dari 2 dusun. Terdiri dari 4 RW, RT-ne 16, jumlah penduduknya 6.174, rondone 593. Apal aku. Ora lho. Atikku kaya statistik ngerti ngono lho. Saking serawunge kalau piantun mriki, Pak. Ora ngono kowe kok sensus apa tekan rondo barang kok mbok gatekke to Mas. Lah ngapa? Ketoke lehmu gak seneng rondo kok ketok nyoto. Ya ora. Aja dak sia karo rondo. Rondo kae wis ora duwe sapa-sapa, aja atine mbok gawe gelo. Yen mbok gawe gelo yen kowe ora trima, titip ning bale desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa uping. Kowe kok ya apal to iki? Kami tuwa mriki, Pak. Niku daleme mburi niku. WC-ne loro, tapi welek kabeh. Oh, pembangunane durung iki kok ngawur niku. Kula iki bangga lho Pak Minto. Heeh. Kalih panjenenganipun Mas Lurah hebate Wah, ngoten hebat. niku lho. Teksih dasar sih muda, Sik nom piyayine bagus. nggih mesti nggih berpengalaman dan Pengalaman, berprestasi heeh. pendidikan jelas. Yuswane pinten, Pak? Yuswane nyuwun sewu nek mboten lepat Mas Nanda. Iki nek kula Mas Tani Mas mawon nggih. Mas Lurah. Nanda, Mas Lurah kuwi kurang luwih
33 tahun. Nggih to, Pak? Loh, jenengan isune 33, Pak. Kok mboten ketinggal lho. Piye, Be? Kaya umure kayak sik 32, Mas. Sik to kacek setahun lho ya padha ae iki. Sak taun ora tanggapan ya bosok ya, Pak ya. Bosok. Tapi hebate kaya Mas Lurah ngoten niku lho Mbak Cangik. Hebate? Dados bapak kaya panjenenganipun bapake Mas Lurah niku bangga. Sebabe napa duwe anak dadi lurah. Mergo nek dadi lurah arep tindak, arep rapat mesti diderekke wong akeh. Ya ampun duwe anak Pak Lurah, ayo budal rapat diderekne wong akeh. Seneng bapake bangga. Sing nderekne sapa? Nderekke perangkat, ana carik, ana kami tuwa, ana modin mesti nderekke. Duwe anak dadi dalang kaya Mas Tatit, kaya Pak Minto bangga anake dadi dalang, arep munggah panggung diderekke yoga sinden nggih mboten Pak. Lah iya, Bangga, kebanggaan kok kuwi. Dadi nek duwe anak iku ditutno wong akeh niku terus bangga ngoten. Seneng to. Ya urung karuan to, Pak. Lho ya karuan to Mas. Justru nek ditutne wong akeh keluargane saya nelongso. Lho lah kok nelongso yo seneng. Seneng apa? Lho bangga ditutne wong akeh kok. Ya ora mungkin bangga. Lah kok iso? Lah nyapa mbahmu mati ditutne wong akeh ki malah sedih ora bangga. Tumon kowe wong mati ditutne wong akeh, aduh mbahku mati, alhamdulillah. Ora tumon. Aku kae sedih mergo ngenteni warisan, mbahku ora duwe warisan apa-apa. Iki kok Wong kok rumangsane kok. Ya konsep iki beda. Nggih, Kebanggaan dalam arti Mbah Lurah nderek minggah ditutke karo keluargane iki karena kebanggaan punya prestasi. betul. Ya lek wong umume wong mati diderekke iki krana kan kuwi kewajibane mergo arep dipiye wae melu berbela sungkawa. Nggih, lah niki sampe nek mati ajeng budal piyambak kok mboten purun Ben ditutne. budal dhewe kono. Wong ketok wong iki nyuwun sewu kaya Mas Lurah iki sebagai pemimpin hebat lho Mas. Pak Lurah iku tanggung jawabe abot. Ana maju lan orane desa iki gumantung Mas Nanda. Cara Jare sapa dadi lurah abot? lho jareku ngono lho. Dadi lurah ya enteng. Lho abot. Lah, enteng nek ora percaya Pak Lurah iki lho. Pak Lurah. Pak Kades. Sik iki sing kok rembug ki kono apa kene? Lho, niki ngrembug dadi lurah, Pak. Jenengan Lurah. Nyuwun sewu dadi lurah niku abot napa Abot. Halah jare sapa? Lah nek abot sampean bengi kok iso ndalang sian. Nek abot iki sampean mestine ning omah silaturahmi karo perangkat desa mikir desane supaya Lirik maju. abot ki abot tanggung jawab. Dene lek perkara gawean kuwi punya staf. Kerja bareng-bareng asal tidak ada dusta di antara kita. Lho. Asine abot napa enteng? Ya bangga abot. Alah enteng. Abot Mas saiki lho tambahane nyuwun sewu tambahan jabatan 2 tahun to 2 Pak. tahun. Iki malah sangsaya abot Mas. Ada evensi anggaran saya saka pemerintah Pak Lurah langsung terdampak. Untuk tambahan 2 tahun ini malah seneng lurahe. Abot kok seneng. Paling gak SK-ne iso mlebu bank 2 tahun kasih. Kowe kurang ngerti lho. Napa nggih Mas Lurah? Nek lurah iki ra tau bengkoke sing digadekno. Lho, nyuwun sewu mergo Pak Lurah iki tanggung jawabe abot mergo Pak Lurah iki seorang pemimpin. Mergo manggone ngarep. Pak Lurah iki cara numpak bis ngono sopir. Wargane iki ngono penumpange, ana minggok lan orane, ana apik lan ora pembangunane kuwi gumantung sopire. Nah, kuwi dirungokke. Ora paham niki Pak niki. Sopir niku manggon ndi? Manggon ngarep. Lah nyapa sopir kok manggon ngarep? Lho, mergo dadi pemimpin ki manggon ngarep. Apa kabeh sopir kuwi manggon ngarep? Ya mesti. Enek sopir manggon mburi. Ora enek. Enek. Sopir apa? Sopir becak. Ayo pancen dhek yo mantan becak mulo yo hafal. Sopir becak niku sopire teng mburi. Nek sopire ning ngarep dilunguh. BTB tak omongi ya. Pak Lurah iki nyuwun sewu. Pak Lurah iku abot tanggung jawabe. Mergo napa? Pak Lurah iki cara pewayangan pagelaran malam hari ini. Pak Lurah iki dadi Semar. Mas Yonom ku nggo takok-takokan wargane. Kena kanggo contoh Semar kuwi paling abot kuno kawan. Nek Pak Lurah kaya Semar. mergo tanggung jawabe Abot dienggo takok-takokan Pandhawa. Punakawan sing abot dhewe niku sinten to, Pak? Ya jelas Semar kuwi mergo awake gedhe. Terus Ya Semar sing paling gedhe Semar. tanggung jawabe sing paling abot Tanggung jawabe sing paling abot ya tetep Semar mergo disepuhke. Dadi wong sepuh ki le bisa menehi pitutur, piwulang sing becik-becik. lah sampeyan iki pripun to, Pak? Pak. Punakawan sing tugase abot dhewe niku mboten Semar. Lah sapa? Bagong. Bagong ki bocah nglonjom ora tau mlebu, nyambut gawene ora pecus.
Bagong niku gaweane abot, Pak. Dene riwariwi Tulungagung Surabaya, Tulungagung Malang, Tulungagung Blitar, nggawa penumpang ra tau sambat. BB kae iki ngono bis clok kuwi kok. Wah, ora pengalaman ngeten iki. Wong ora mudeng ya kaya ngene iki. Kaya pimpinan malam hari ini lho Mas, pagelaran iso rame iso meriah. Niki mergo ana Pak Dalang. Pak Dalang ki manggon ngarep apa ki yoga niki sebagai wargane manggon guri. Lah sopire iki ana kene iki. Dadi dalang kok abot, dalang ki enteng. Abot. Ora melu usung-usung debok dalange. Sing usung-usung debok ki panitia dalang teko tek numpak mobil tek rokokan tuk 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 tuk. Oh, 50 juta. Kuwi lek usung-usung debok iki krana kewajibane ning sing dikandhake abote si dalang ki duwe tanggung jawab pementasan apik lan orane. Tur perlengkapan tata panggung apik lan orane iki gumantung iguh pritikele si dalang. Iya, mergo ora pengalaman. Ora iso. Lho, apik eleke panggung iki ora tergantung karo dalang. Yo dalang ah Mas. Tergantung karo sing jaga diesel. Kok iso jaga diesel? Lah nek diesele mati, lampu mati sono apa iso muni? Dalange apa iso mayang? Tanggung jawabnya diesel Pak niku. Dalang mergo bayarane larang iki mergo dalangku melek Mas. Lah rumangsamu yoga iki suwengi turu ngono piye? Iki yo melek kabeh Mas. Loh, mergo dalang ki ngetokne swara nggih to Pak Minto. Lah sinden ki apa bisu? Dalang ki nggawa gamelan komplit. Alah, apa iya? Wayang komplit. Sampeyan teko omah usung-usung gong niku gawean gitu. Ora ngono tegese iki sing nyiapne iki sing kudu menyediakan ki aku ngono lho, Ndeng. Kudu sing duwe gamelan. Nggih. Ya umpama nyilih ning lek kudu tanggung jawab. Ning lek umpama duwe ngene iki kan ya panggah kuwi iguhe si dalang. Mboten kula tanglet. Sing nata gamelan kali sing gawa gamelan saking griya teng mriki sinten? Trek karo penitine harus sopire. Peniti to? Heeh. Abot peniti Pak timbang dalang. Gini Pak mboten? Loh. Bingung. Bebek Plong-plong. dalang iki nganggo jarik mergo nganggo jarik. Lah rumangsamu iki sarungan kabeh opo piye kok iso? Wah niki bosane ora pengalaman yo ngeten iki. Dalang kuwi enteng mergo disengkuyung karo yoga karo Sik, saiki iki perkara sing tanggung jawab sing abot. Saiki sakmene kae sing dipirsani penonton semene kae iki sing tanggung jawabe paling enteng sapa? Sing tanggung jawabe paling enteng Bu Srini. Loh. Kok iso Bu Srini, Be? Mergo mek tugasnya mung nampa duit karo ngitung blonjone pemain. Kudu perkara sing nampa, sing ning panggung ki lho. Sing ning panggung. Sing enteng dhewe. Heeh. Jenengan enak. Awakmu. Lha kok saged? Lah kowe rene nggawa apa? Mboten nggo napa-napa. Mik wae lho kowe nyilih prabot kok kene. Coba. Ayo, Be. Kowe arep joget sing nabuhi ya gawan saka kene. Dalang. Heeh. Kowe arep nyuwara sound system kok kene. Kowe kok mbutuhke sinden sing nyiapi ya dalang. Ayo, aku melok sampean ayo Pak yo. Ngisut yo. Kok malah diwalek karo Pak Minto. Ya. Gawanmu ki apa rene mung gawanmu lho mung cocot tok. Cingur. Loh. Congor tok. Aku melok sampean. Kowe aja nyepelekne Bu Srini lho, Pak. Anu Mas TB. Bu Srini ku tanggung jawabe tresnani Pak Minto. Pak Minto semono tresnani Bu Srini supaya dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah sebagai percontohan desane. Nyuwun sewu jenengan tresna saestu kalih Bu Srini, Pak. Piye wong jenenge wis nikah dadi suami istri ya kudu. Jenengan rewangi pecahing dodo utaing ludira. Lah iya jelas. Nek ana apa-apa tetep belani sing wedok. Belani sing wedok. Saniki kula tanglet. Heeh. Umpama Bu Srini niku diculik kalih wong, dicolong kalih wong. Heeh. Terus tiangin niku nyuwun tebusan dhuwit 200 juta. Kamangka panjenengan niku melarat rade popo. Carane pripun? Iso nyelametno Bu Srini. Ayo. Niki Ayo iki dajal tresna tenan apa ora iki? bukti tresno niki yo, Be yo. Sampean Bu Srini diculik kalih wong, njaluk tebusan 200 juta. Kamangka sampean ki dhuwit ora duwe, omah ngontrak, mobil nyewa. Piye carane nyapet? Ya sing penting digoleki. Nah, ora iso ketemu golek ning ndi? Wong nganggo tebusan. Wong kudu kon nebus nek kepengin ketemu. Digolek keutangan. Halah sing ape percaya sapa? Wong sampean ki rande popo kok. Nyilih karo kanca. Ora mungkin dipercaya bungane gede. Sik, iki padha e nyun sewu Pak, jenengan tak pales iki Pak. B, upama kowe dadi melarat rat sak ngisore wong melarat ora duwe apa-apa. Delalah bojomu kowe tanggapan diculik wong njaluk tebusan 100 juta. Piye kowe dadi wong lanang? Tak nyang no. Loh. Lah bojoku sadurunge karo rabi karo kowe 350 gelem mosok saiki njaluk 100 juta. Loh,
Lah kok gelem piye? Biyen iki bojomu? 350 gelem nyapa saiki jadi 1 juta. Tak nyang. Lah bojomu kok 350 biyen bojomu mantan apa? Purel. Lah niki lho. Ngene kok diomongne kula niki Lah lho. iya. Nek mboten kalih jenengan dalu meniki mboten derek kula, Pak. Nah, iki lho. Gelo kula sebagai kanca niki lho isih enten buktine Pak Minto. Kula niki nyuwun sewu nek karo TB niku tegel karo kanca, Pak. Nyapa. Piye coba? Niki TB wingi kula rak tanggapan campur sari. Heeh. Gene kula niki sik udan terus ngeten niki jenenge ketiga basah, Pak. Ya ketiga basah. Bojone kula niku dinodai karo TB. Cara jenengan pripun niku? Lambemu Masya sing Allah. apik lho. Pak ampun percaya, Pak. Lah kula niki lho, Pak, kula buktine niki lho, kula Sedumuk bathuk senyari bumi. nggih paribasane bojo ngoten niku. Heeh. Niki kula WA. Bojone Terus? kula malah dinodai. Kula WA ngeten. Sing ngomong dinodai sapa? Lho, aku bojoku mbok nodai. Sing ngongkon lak kowe to. Lah ngokonku piye? Niki lho kula wacane nggih. Heeh. B, aku iki tanggapan campur sari. Tulung mara omahku mergo iki arep udan. Engko dastre bojoku angkaten aja lali manuke lebokno. Lho, niku Kula napa kliru, Pak? Kowe ku bersyukur duwe kancaku tak tulung kowe ku. Tulung. Kata iki pripun jenengan dikon? lah niki lho isih Pak buktine. Kok dituduh menodai niki apa boten kuculuk, Pak? Sing ngongkon kan dekne. Kula niku DWA. Heeh. Di WA. B, aku tanggapan campur sari, tulung kowe mara ning omah mergo iki arep udan. Engko dasare bojoku angkaten aja lali manuke lebokno. Kula napa kleru? Nah, iki sing kleru penemu ki awakmu. Krana awakmu karo Slendro kan kanca akrab. Nggih. Krana dhek iki lagi nyambut gawe, njaluk tulung ning awakmu kon ngentas utawa kon ngangkat. Ora ana tulisan ngentas. Kon ngangkat daster ki tegese sing arep kudanan iki angkaten ganen nang jero simpenen. Lah manuke aja lali. Lebokno tegese iki ning njaba ning gantangan kon lebokke ning emper. Artine ngono kuwi to? Ora i. Untung bojomu kok gelem. Lho. Wes kocok iki. Pak. Alah malah padha nyantang piring ya ampun. Sik, sadurunge mangan iki pundhutane lagu diaturke. Nyuwun tulung Nduk Mita karo Mbak Diah disarahke sik Makme. Iki ana pundhutan ninggal katresnan iki mau. Wah, iki cocok karo sunane tukang adang mburi nyuwun ninggal katresnan, Pak. Heeh. Panci Sekar Gadung ke penggemare akeh kok, Mas. Katur Bapak Minto Darsana ing pagelaran kula nyuwun gending ninggal katresnan. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya kanca ingkang saking Blitar, mugi ndadosaken sukarna ing panggalih. Yo, kaya ngapa? Ninggal katresnan digarap langgam dhisik, Nduk. Yo, kaya ngapa? Langsung, Mas. Pundhutan saking Bapak Santoro Sarang diaturaken sedaya penggemar wayang kulit ingkang kepareng mirsani wonten ing darungan. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino Katur Mas Joko Wibowo sak rombongan saking Sumbragung Rejotangan. Rawuh wonten Balai Desa Darungan wilujeng dalu wilujeng nyimak pagelaran wayang kulit. Matur suwun Mas Joko Wibowo. kaya duwe ngene tau nono windanana tak anteni
Ojo lali pawelingku kemana kan mas janji-janjimu aku kan setia satu Kejaba mirsani lelucon Mas Andi. Nggih, Pak. Iki pancen pengin enggalo tetembangan ki diaturke. Apa meneh sindene Sekar Gadung kompak ra umum, nggih energik kabeh. Ah coba aku nyuwun tulung panjenengan duet karo Mbak Lilis, duet karo Mbak Punjung. Milih Ayo. Be. Milih niki. Yo. Oke, Lilis yang pundi? Oh iki lho. Nek aku gelem iki. Iku bakul hand body Be. Iya. Enek Ah, Teh. Aku tukar tambah iki tombok vario siji karo bojoku wani niki aku iki. Gelem kowe Be. Lah iku luwih sing elek saka iki aku gelem kok pemenang sing iki. Ora ngono kok gregas men to Be iki. Lek pancen sampean Sampeyan wong kok ngono lanang, to, Mas? lek arep nresnani nyang wong wadon kudu dicara nganggo gandrungan coba. Ayo. Oke, gandrungan. Setunggale sinten Pak niki? Mbak Sulis, kalian Mbak Sulis. Oh Mbak Sulis. Mbak Sulis ya, enggak apa-apa Mbak Sulis. Heeh, Mbak Sulis. Aku gampang lali karo Mbak Sulis iki. Oh blangkone Oke, dinggih Be. digawe oke. Di ben ra ketok gundule nggih Mas. Nah, yo kaya pentol korek lho Mas, lek ra gawe blangkon. Oh, anek rai cawe itu kudu ganteng ya. Yo iya no, kudu gagah perkasa, ngono lah kaya pentol korek. Piye kok nangis iki lho? Kok Lho iya piye to? ora Mas? usah nangis. Apa Rasane lho? Aku dinyak pentol korek ora apa-apa. katen bat. Aku dinyak mbok dielek-elek ora apa-apa nek kebangetan siji. Lah opo? Masa blangkon dikai fresker. Iki yoga-yoga iki ngerti nek siramu iki kembung. Kembang ngono masamu tuman sirah dikeroki kene nih. Nyuwun sewu Pak Minto niki napa niki Mas TB gandrung nggih. Ya, Pak. Allah akeh nek. Tanda sayang lho kuwi fresh care. Sayang piye? Coba Pak. Ampun Pak. Ora Malah mah. wangi lho Mas, malah wangi kok Mas. Ora usah. Lah, akeh nek ngekeki. Lagi balsem ngono iki. Lah kowe milih dikei balsem apa dikei oli? Iki dipasne nyuwun sewu Pak Minto jumbo kalian pambutanipun Mas Nanda Pak Lurah. Heeh. Iki ngersake lakon prahmen ketoprak kala wau. Oh. Jadi mengke wonten lakone kalih gandrung Ya. disesuaikan. Kowe dadi Ira-irane apa Mas ira-irane? Sri Sri Tanjung, Pak. Niki mban, dapur mban. Oh ya, iya wis. ya. Ban Mbane kemenyek ngono ya. ya niki napa niki kula minangka dadi sida paksa. Heeh. Mbak Sulis niki garwane kula Aku Sri Tanjung. Sri Tanjung Oh aku iya. sida paksa. Kowe iki begendong. Kok begendong ki apa begendong? Mban iki mban. Bolo. Kono Begendong. Begendong ki Begenten. tukang layani aku ngawur begenten. kowe nyanyi sing engko terus aku teko ya. Yo coba kaya ngapa dicakke. Turuk. Biong ban. Dalam Kanjeng. Wonten dawuh. Aja mentel-mentel tondo. Wah, iki wis kawan bayi lho Kanjeng, pripun? Ngene lho Biong ban. Wis sauntara suwe Kang Mas Sido paksa kok ora kondur-kondur ya Biong ban. Lah nggih lho, Sri Tanjung aku sing teko wong ayu. Kang Mas Sido paksa. Dara. Kok nyosor ngene. Dara. Jenengan apa Dara. mendem?
adine iki pengen ngersakne ya ora apa-apa to. Aja kaya mangkono to Kang Mas itu paksa panjenengan sampun rawuh Kang Mas panjenengan ngersakaken unjukan napa susu kopi napa jus Nek saged iku ya susu ya jus. Biong Ban galakno Biong Ban Dalem niki lho. Sri Tanjung garwanipun Kakang. Injih Kang Mas itu paksa Lagi wae Kakang marak suwane nggone Gustiku malah pikantuk dawuh supaya supaya wargaku ayom-ayom tentrem. Nyapa taktok-taktok iku? Aku mek didono. Lah ngopo? Kentongane wedok. Lho, lah kok iso wedok? Yo delengen to. Yo. Ngawur iki aku arep ngomong karo bojoku. Sri Tanjung garwaku wong ayu. Injih Kang Mas Lagi itu wae paksa. marak suwane nggone Gustiku Sela Hadikrama. Aku supaya ngupadi tumbaling praja kanggo kawulaku Sri Tanjung. Banjur aku mbok tinggal Kang Mas itu Oh, oh. paksa Sliramu ning nggone Taman Keputihan kene aku tak ngupadi. Taman Kaputren Doro Kang Mas. kaputren sanes keputihan. Menika penyakit Nggih, Pak, taman apa niku, Pak? Taman Kaputren Kepatian. Oke, ning nggone Taman Kepatihan. Mula Sri Tanjung aku njaluk pamit wong ayu. injih Aku tak Kang ngupadi Mas. tumbaling praja ya wong ayu. Injih mboten ngunjuk rumiyin Kang Mas sampun damelaken niki Biong Ban. Niki Doro kula damelaken susu. Yo Biong Ban lek ramen. Sido paksane ben modot. Monggo Doro jenengan seruput susunipun. Kok mbukai presker kok Sing sodotane. menehi aku. Biong nggih. Ban lenggah. Ngapunten Lenggah, Doro. lenggah. Ngapunten. Bukae presker Menika ora? Mboten Mas. Oh, bojoku kocruk. Timbang dikei susu Kang enak Mas? kopi. Lah ngopo? Nek kopi ku irenge akeh. Lah nek susu. Susu irenge saiki. Bu aku ora roh, Bir, tau ngerti kok. Pripun? Wis, Sri Tanjung. Nggih Kang Mas, ngantos sato nggih Kang Mas mangke menawi bidal nggih. Iya Sri Tanjung. Aduh, aku tak budal ya Sri Tanjung. Nggih Kang Aku Mas. njaluk pamit wong ayu. Nggih Kang Mas. Matur suwun Doro. Aku pamit Sri Tanjung. Biong Ban, Wonten dawuh Doro Putri. ditungakne ya Biong Ban, muga-muga Kang Mas Ida paksa menang jroning perang. Inggih Doro inggih. Panjenengan sing sabar. Iya Biong Ban. Iki sapa Sinten? Biong Ban? Sinten Doro menika kados Bapak moncrot. Sowui. Sapa iki Biong Kowe Ban? dadi apa? Sila Hadikrama. Lah kok sarungan maca andukan. macak ben lakonan prajurit kepatian. Ya. Sri Tanjung. Bengi iki sepi, aku arep berhoi. Kok kaya mangkene to Biong Ban? Loh, Doro kula nggih wedi Doro. Sri Tanjung sing ndi? Doro. Sri Tanjung sing ndi? Aku Sri Tanjung. Ah, loro-lorone ra apa-apa. Pripun Doro Putri? Awan konci sik. Adewe kudu iso ngadepi iki lho Biong Ban. Ngeten mawon Doro panjenengan dhisik. Panjenengan Hei. dhisik mangke lek penak terus kula. Wis rasa royokan kabeh mesti kebagian. Ayo Sri Tanjung manuto dadi Ora bojo. sudi. Aku wis duwe bojo. Doro? Aku wis duwe bojo Sido paksa aku ora sudi karo kowe. Tenang, gak usah royokan. Waktuku kecil aku tak tahu yang mentil-mentil. Doro pripun Doro? Oh, Jaluk turung iki lho. Tolong Mas. Baginda. Nyuwun tulung Kang Mas. jangkrik tukang keyboard iki ra entuk apa-apa semalah entuk. Kuwi ku bagianmu ku kira-kira. Lawangnya dikunci ki murung dibuka kok adewe iso nembus lawang ya. Tanjung. Manuto tak pek bojo ya wong ayu. Ora. Manut mawon Doro timbangane mati Iki aja ngawur ya Mas kowe iki. Oke, ya jenengan mawon sing Ya kowe ayu. dhisik kowe. Kula boten purun.
kowe engko nek Sampun penak nombor Yung. jenengan mawon. Wis. Tah. Aku wis. Monggo. Pak kula ra betah. Ngerti wong loro kaya ngene. Ananam pace apa titik apa dia Apa titik apa dito, apa di good, apa cie. manut yo. Kowe wis Jenengan manut mawon. kowe wis Dara. latihan to. Ayo. Ora kowe ki aja kemalah nonyol-nonyol ning bendarane iki piye to kowe? Jenengan mawon. Ayo kula- manut to wae. Ora Wis setia to. aku karo kowe. Manut to ora-ora lah Eh, cara. Ora pertama pancen loro tapi suwi ora. Aku yo ngono sosok. Ora. Manut to yo apa aku kurang bagus? Ora iso. Aku wis duwe bojo sing bagus. Sopo? Aku mau karo kowe. Sopo bojomu? Kang Mas itu dipaksa. Sido paksa, Sido dipaksa piye? Bojomu kayak dure sak botol Yakult. Ora apa-apa, tapi Kang Mas Iki dhuwur. Balsem. Manut to yo. Ndara jenengan cobi mawon. Pelok. Ayune tumpuk undung. Ayo segi. Aku ndak gelem Ndara aku. Biomban, piye iki biomban? Ndara. Piye biomban Kang Mas itu pas kok ora ndang mulai-mulai. Ate koyo pitik jago karo babon ubur-uburan saya pakai. Kula mboten purun Ndara menika gundul, kula mboten purun. Karo kowe tresnaku tumpuk undung. Loh, sok. Bu Lili, ampun Bu Lili. Ah, Bu Lili lu goneng kene. Manut karo aku ya wong ayu. Ora. Ban liburan bendaramu supaya Ndara Putri. Ampun to panjenengan manut mawon. Aja kaya mangkono. Panjenengan coba riyen. Menika Aja ingkang kaya sinuwun lho mangkono. Ndara Putri. Biomban. Panjenengan manut. Saderenge kan boten gundul. Cobi jenengan Aja ngomong rasane sing biomban. gundul ngoten lho. Aku ki tetep setia karo Eh, Kang Mas itu paksa gundul iki biomban. ana manfaate. Apa? Nek sing ngisor gak kuat gawe iki. Ananam paci. Wis saweneng berarti iki bayang kok. Tanjung. Yen to tak gawe kanthi cara alus kowe ra gelem, apa kowe kudu tak rada paripeksa ning papan kene? Ora iso. Ora bakal ana sing bakal tetulung karo kowe. Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Celukno wadya bolomu aku Wadya bakal bolo mundur. kate kabeh ayo. Iki sapa nek iki? Heyo kene. Heyo kene. Kapokmu kapan kowe? Kapokmu kapan? Mas. Yo. Iki lho sapa? Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Aku dewa dia bolo. Apa ora Ayo, wani-wani kowe karo kapok daraku? ora? Kowe wani-wani karo aku. Yo, jangkrik jebol pisan kathok. Kowe iku lho sapa? Ayo kapokmu kapan apa ora? Wis. Wes. Lah kene. Lah kene diombeni sik, diombeni. Lah kene diombeni be sakne lho. Wah. Terus selo dikromo yo yak-yakan ngene iki lho kok. Jangkrik banyu kayak balsem. Kowe ku langsung kena ke lambung be. Ayah Nanda. Tolong ayah. Sapa? Ayah Nanda. Tolong. Ayah, tolong ayah. Kang Mas itu paksa panjenengan. Kula menika sampun kapang sangat kali panjenengan Kang Mas. Dara kula Itu paksa Bos. panjenengan. Iki lakone Ganteng piye? yo biomba. Aku yo jatuh cinta karo daraku lho.
Dah lurah. Iku sing bayari ndek gawe. Ibu Lili. Bu Lili, Ibu Lili. Ya ampun Bu Lili. Aduh. Enggak tahu, enggak tahu. Bu Lili. Salah orang loh Mbak Yu, salah orang. Ibu. Wah, iki ibuku kaya Sondoro. Sehat kuwi. Oh ngawur akeh kok. Bu Lili, tolong. Tolong Bu Lili. Aku dinodai. Bu Lili, kamu harus tanggung jawab. Kamu harus menikahi Pak Minto. Wis malah kacau saya jelok kalau. Pun iki Pak, training meninggah Pak diatur napa Pak? Pak Lurah Pak. Lah sing nggawa munggah lek panjenengan. Ora Harus tanggung jawab. kok. Kata Pak Lurah. Saat ini jenengan pilih napa? Pun niki jenengan pun minggah. Pilihannya loro Pak niki. Sampean Napa? nyanyi, napa sampean ora nyanyi tapi nyawer. Wis gitu. Nyanyi. Mboten saged nyanyi. Sakit Pak. Nggih. Nyawer mawon. Alah bocor to Pak. Mboten wonten bulurah mboten sekeca mengke. Duh, bulu. Lurah yang kamu di. Loh. Mas, Masa aku yo kiri mbok tali di sikilku. Nembang Pak. Lah Bu Lili mungkin ngersake tembang nopo? Bu Lili mawon ingkang nembang. Nah, nggih. Bu Lili kersanipun radi man. Oh Pak Lurah, permintaan lagu napa Pak Lurah? Lho, nggih niki Nah, saking niki warga. pamundhute Saking warga warga ya, masyarakat panjenengan, Mas. Napa kali Ibu diaturi Request mawon. Oh, request. Nggih. lagunipun menapa? Lho kok ngeblank? Mboten ngeblank lah. Be ngene Bu Lili malah ngeblank be. Wis, napa dices mawon niki? Napa Mas? Request napa Mas? Hah? Ayang-ayang Pak. Duh, gede dawa. Teh sapa kok kaya ngene maratuwa. Tak peluruti. Tak pijeti. Ngawur iki ra ro. Nggih, ayang-ayang nggih Pak Lurah nggih. Mboten saged. Pun. Niki sing nyanyi Mbak Nggih, Waranggono. Mbak. Sembah suwun. Kula tak nyawer mawon. Oh nggih, mboten napa lah. Sungkan kula Pak Lurah jenengan. Mboten usah to Pak, Pak malah repot-repot. Bu Lili Lili, badhe Bu temu Lili. Bu. Badhe temu ndi? Jenengan nggih. Nek ra nggo dhuwit nyilih Bu Lurah sik rapopo. Wah, Lho, nggih, matur sembah nuwun, matur sembah nggih nuwun. suwun Pak Lurah. Nggih. Luar biasa. Wis diaturke Bapak Kades Bu Lili pun derek berpartisipasi. Nggih, Pak. Wah. Tembang saklajengipun Mas Andi, Monggo, Mas Pak. Sintu diaturke. Napa menika, Iki ana Pak, pundutan sesideman mengko diwaturke wanci gara-gara Gara-gara. pundutan saking sesepuh RT 04. Nggih. Bablas kaya ngapa? Nyuwun gungan penyali Mbak Pipit. Sinten? Mbak Imas, Baik Mas. Mbak Luki, Mbak Diah. Mbak Diah. Iki ana pundutan Kembang Probolinggo. Ya. Kaya ngapa? Langsung diaturke. Yuk Kembang Probolinggo dados. Ditayopke Mas. ayo. Ugi mboten kausupen Mas Mulyani Bapa Sumirin ingkang wonten Manggis Ngantar Kediri. Kemandang pateng arep udan bungkus kopo padha kekocekan sumiate bungkus kopo amadani bumit sing tresno aku mung tansah ngenteni
Pira-pira pamundhut kang wis diaturke Mas Andi, Nggih, Mas Pak. Indro. Nggih, Bapak. Muga ndadekake Sukarna ing panggalih. Leres. Betul. Ah. Saged dados jampi saya. Iki dibablaske sing ro nembang sik akeh. Sinten Kaya menika? ngapa? Dani. Kaya adat kang wis lumeku, lali janjine. Yo, langsung Mas. Yang punya tugas nembang lali janjine ngadeg. Yo. Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ku kira pensil, gak taunya pensil. Waktuku tolong aku gak tahu yang nongol-nongol. Ku single-single ku kira botol, gak taunya pistol. Tembak-tembak, dor-dor-dor. Tembak-tembak. Tembak-tembak, dor-dor-dor. Tembak-tembak. Yo, yo. Ya ya yo. Ya ya yo. Apate, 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 apate. Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning tawang manggu. Ya ya yo, ya ya yo, nganti lingsir srengeng. Kini yo, Bengawan Solo. Yen tak telepon malah kok mateni. Iya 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 alah. Maka aku mangga. Pipimu mas kita. Cima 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 cima. Ayo dina minggu sing tak tunggu, kowe ngajak. Menika wonten pundutan saking Bapak Kades Ndosari Oke. ngersake tembangi Grigis kagem kadang-kadang Kades sekecamatan Kademangan. Leres. Iki ya diaturke Mas Lindro. Nggih, Bapak. Ugi wonten pamundhut saking bilanipun Mas Joko Wibowo saking Sumberagung menika dalasan Mas Wahyu saking Berjo menika nggih nderek mirsani mugi ndadosaken syukur ning panggalih. Nggih. Ya, kaya ngapa iki Mas Joko Wibowo ya rawuh pundutan saka Mbah Ndosari diaturke. Ya Nduk, sapa sing ngadeg tembange Grigis langsung diaturke. Ya. Kari manis dia kurang manis también. Terbiasa Mas Lindro, Mas Andi. Iki uga ana pundutan gethuk ning saderenge diaturke sak tembang panjenengan paringi hiburan warga masyarakat Ndarungan panjenengan piyambak sing nembang. Lah. Oke, nggih. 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 Anu nyun Jogja man Pak nggih. Wah, Ah, iya. ayo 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 Jogja Ya. Jogja. Nggih, iki diaturke sedaya pamirsa Sekar Gadung nggih, Mas. Siap. Nah, Awake Ugi segenap perangkat Ndarungan tanpa kecuali. Ya.
Terima kasih. Mas Andi, Nggih, Pak. Nggih. Mas Slindro, Wonten dawuh niki Bapak. panjenengan saged matur dhateng Kang Manggugati. Oh, nggih. Kalian Mbak Lilis ben jumeneng tembange larang panas. Larang aras. Nggih. Oh, Tak walik ben ndak udan ngono lho. Dan bagi kok tembang opo? Nggih Pak minta ingkang wigati namung saged ndedonga Nggih. mugi-mugi paripurna anggenipun desa Darungan ngawontenaken adicara merti desa utawa Utawi bersih bersih desa. desa. Mugi-mugi dumateng Bapak Lurah Mas Nanda. saprangkatipun Nggih. lumuntur dumateng sedaya warga desa Darungan tansah sinaket wonten ing rejeki tebih ing bilahi gampil anggenipun pados sandang papan lan pangan tansah diberikan kesehatan lahiran batin. Nggih, Amin. mugi-mugi desa Darungan Mas Andi dadi desa-desa sing balbatun thayyibatun warafun ghafur. Amin. Amin. Ya, kaya ngapa? Diaturke? Nduk.